Ya. Oh Dan, Ngapain? garap misi. Misi ngapain? Misi biasa. Oh ya, aku tak muter ya. Ya. Siapa yang repot iki mau? Aku ya Ya saiki jelaske iso ketemu Heri mati. mau pas aku arep garap misi sik ngurip ke listrik ternyata wis ana Heri sing mati. Anu. Ben udah aku dan ada wis kancan suwe lho. Ku arep ngusah kancan gara-gara iki. Ya wis aku skip. Ya wis skip. Oke. Mas, tuturi. Boleh. Ini disambungin ini. Yuk, hijau sambung hijau. Yuk kuning sambung kuning. Yuk kamu sambungin aku. Maksudnya biru sambungin ke biru. Makasih. Oke. Aku ngerti sing mateni harimau. Kowe to Dan? Hop stop. Wis hop stop. Buktine apa nek aku mateni iki ha? Ini apa? Ais, aja nuduh sik Mas Dani ro aku kok. Sananu jejermu ya. Iso lho kuwi kamu rak meneng wae to. Iki game apa ta? Aku kadung blas, mending dolanan hati. Sabar bos. Ben mau kok bro. Ceritane piye ya? Dadi ngene, Bos. Wes. Saiki waktune diskusi entek, saiki wayahe ngevote. Aku vote kowe. Kok iso aku? Soalnya kowe lu ayu suka aku. Hah? Vote Dani kok komen. Aku milih Dian. Hah, kok aku? Kowe luwih maju timbang aku. Nah, aku milih Dian. Mergane wewongan ngene modele pura-pura ra ngerti cara maine. Aku tak milih. Anggrek. Hah? Kok aku? Sumpah tegel banget kowe, Mas. Point of view, I feel so lonely. I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue sky, and all that I can see